Niki mburi upe, sane nggih restoran. Ketoke sane nggih wedangan. Ha niku niku wonten paguyuban Papandaya. Paguyuban paguyuban Handayaning Ratan. Ha, Handayaning Ratan niku niku yasan dalem Mangkunegara 7. Godakan iki lho Ngarsapura kiwa dalan yen pomo jaman dhisik. Mburipe kan ana dalem Kanjengan mlebu lho. Sane nggih warung mboten. Restoran pokoke lha kene. Pojokane ku to. Nggih. Restoran. Lha kene ku dalem Handayaning Ratan. Putra Mang Pangeran Handayaning Rat. Putra dalem Mangkunegara 7. Iso jeneng Triwindu. Niku nggih mergo Mangkunegara. Gusti Mangkunegara 7 le jumeneng nata dadi gusti wis. Walu ping 3 partikur nggih. Ah. Le jumeneng nata sing jumeneng sampean dalem ingkang jumeneng Kanjeng Gusti Mangkunegara Kanjeng Gusti Pangeran Arya Adipati Mangkunegara 7 sampun 24 taun utawi 3 windu maringi jeneng gawe pasar niku jenenge pasar Triwindu. Hasan. Amene secara Mangkunegara. Ah, bali kambang niku sejarah Mangkunegara 7. Wirang langkungipun sing dadi garwane Kanjeng Gusti Mangkunegara 7 no. Le padha pitune ketingale. Ndurajeng Partini apa Gusti Partini putra dalem Sri Hamengkubuwono putra dalem Sri Sultan Hamengkubuwono 7. Oh. Lara meneh blas-blasan. Mriko, nggih pun kula matur to. Kula geus kesandhet, aku pengen nang kono 3 dina, berarti aku kudu ndhedhet nggo mangan, nggo udan, nggo apa anu nggo nukane rokok sing jaga mriko. Kula njaluk palilah turu mriko 3 dina. Iki golek kaperu. Mlebu mriki ngoten. Entreban nembe pekale. Geblas pun wis parunya terus. Ngaten ora gagas wis paham. Nuruti mriki kok. Gelalah wonten harta ge pun blas pun. Artinya